putra-putra sami pentas ing samangke saged tindak dhateng Balai Desa Mati sampun nderekaken acara salajengipun menika ing samangke wonten dialog utaminipun kagem ketua-ketua rombongan kagem pamangsan rombongan kesenian boten kapiji-piji ugi penerusipun kasuwun punika wonten ing Balai Desa Bejiharjo bersama perangkat Desa Bejiharjo kalajengaken wayang remeng pasugatan wayang remeng ugi pasugatan tayub utawi lajak wonten ing Balai Desa Bejiharjo awit kami kadosanipun katuraken ing paduka. Pimpinan rombongan utawi ketua-ketua kesenian lan pengurusipun kasuwun kepepet wonten ing Balai Desa sapetawis putra-putra sami pentas menika pimpinan rombongan kasuwun kepepet wonten ing Balai Desa ing samangke badhe nglajengaken wontenipun kegiatan festival menika ugi perlu kawuningan susan malih katur warga masyarakat wonten ing Balai Desa Bejiharjo taksih dipun wontenaken pagelaran Panen Bromo
saking Bapak Ibu perangkat desa Sidoarjo ugi wonten wayang beber utawi wayang remeng yang samangke dibentukasi kanthi tayub utawi ledek pramila kanthi menika samangke yang berbudi Bapak Ibu dari para ngersaken mirsani kasumanggaken silakan wonten ing Bali Desa Sidoarjo. Samangke ingkang badhe ngersaken ibing ugi kasumanggaken wonten ing sahajen Bali Desa Sidoarjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi katakan sugeng bersani. Semuanya kata-kata anggota Panendromo kasuun tinggal lumebet wonten Bali Desa. Anggota Panendromo kasuun lumebet wonten Bali Desa Sidoarjo. Kasuun garing. Kalau boleh mengumpulkan semoga sama petas untuk lapangan yang lebar. Ayo mengumpulkan satu petas untuk lapangan lebar. Masyarakat seni yang lintas wonten ing lapangan menika mangertosi wonten atraksi kesenian ingkang wonten ing Indonesia. Menika wonten panggung wonten panggung kutayane ugi wonten wayang beber utawi wayang remeng. Sampun pati lan kumpul aturaken nuwun.